selesai. Wah, leren. Sumpah loh, waro tanganku. Aduh, aku komeng. Aku coba nanti. Kiwa tangan kok mak ngono nek kabeh. Kiwa tangan yo mak ngono nek kabeh. Yo tak bilang itu terus gitu di. Akhirnya neng kita, enak iki malah empuk, enak mi loh. Nah ini beda aja. Kok kan itu main ini juga beda no. Ini atas loh gitu loh, empuk loh gitu loh. Jadi segala waktu kamar kan ini juga masih nih pokoknya ini. Ya mah iku kanggo mari kanggo tapi nek iki dikendoni kabeh gak iso ngomong wae rasakno dhewe ning ngono mari gitu. Chung ngân để dạ. Ai cũng mẹ ngộ chuẩn à. Ok mèo. Papa kan para nó dalan enggak pal. Nah papa apa? Papa kan Sao? disuruh spray. Ngủ vậy luôn à. Không chuẩn à. Dia ngomong bahasa Inggris. Cứ Mình tất cả lô gồm đi có dụ lý nào. Nhưng mà lại lọc lọc cô đi bảo rồi. Nhà chị đã làm. Thế là tôi bye bye. Jadi dengan mana enak dong atau tokonya loh. Ada, mau kita panggil orang loh dengan ini. Ini pindu nah sih ya, terus segala mau dengan ini bis normal, nah itu suara tahu orang juga, itu toko is. Iki loh malah sih tak ngene, si ngurung belum plek. Masalahnya kan sih ketarik iki tuh, sampai miring. Kok ini. Kalau dijauh-jauh rasanya. Ini kan orangnya sudah kali pertama mau. Ini miring. Ini minggu pokoknya untuk. Ini sih. Sila kata ada tanya sak mene to. Ya mengko sikil ra kene teko iki menggo iki tok. Di posisi ini kan iki. Ya iki kan jendol. Aku nyerah loh ya. Nyerah 100%. Enak kalian. Teko iso sak mene iki ora menggo sak mene tok. Lah iki sak mene iki ya wis rada bae. Kene Mas nang. Salah semuni to. Iki cetokan nang double ya ora iso muni masalah sih. Tinggal joli iki. Nah iki mana? Kenapa lah? Saya bukan. Mas nak cung. Tak coba cek gue.
kerja umi aku munggah tangga kok. Gak, gak. Maksudku nganti tangga ora umi. Mau murah barang malah pohon. Saya kan gak gitu. Iya. Siapa yang mau? Oke. Masa neng ngomong kalau gak enak, kan bisa sing gak enak. iso warung kok izin kosong. Anaknya mulai sini ngomong nggak? Jangan beri. Coba dari sini. Apa nih? Indri siapa sini Indri? Oh iya Indri. Iso wih baca Baliknya kan boleh. Ya rapinnya orang cahaya. Jadi si payu ya. Masalah ya mesti di duit tak. Di sana kono bareng dua. Turuannya ada turun. Aduh, ayo sono. Loro. Tangan-tangan kondo no kok ngono. Tapi sik nang sing bisa kiwa temen gak sepiro. Itu murah barang malah pohon. Biasanya mungkin nongkrong loro gak bisa nih. Ya iso dongkrong isan. Masa no? Loro pol. Masa nongkrong laku kok? So. Lama nala. Loro sikilku. Nah, gedemu masak peni. Aku ini dinsor. Sikil. Nah, awake cilik, kita ngono sikile seguti tapi awake kok cilik. So, bisa kaya ngene sih. Kayak video apa? Goblok. Ya ya. Gendine iso nyatu. Enggak kan normal kan ngene gak nyuwara to, beneran. Iki gak lho iki sawi gawe sawi. Wis kan gak nyuwara belas mangan. Kaya. Wah. Mas Bray. Wah.
Lorong. Iya, ngomongin. 頂唔住唞下啦嘛。 Wow. 哇，有錢喎！ Awal bre. Cho mẹ lo con. 咩啊？ Uma. Với con mẹ. 我話見到有錢咯。 Lah ya sik to, mangane mau sik to. Wis nganu tunjungan. Entah yo mau sik urung ra jare marah aku kuat ya. 個跌拋細佬， Cái xem xịn khá mà. 我唔識喎。 Setan orang doyan itu orang beli. Aja mau mana sih to. Saya mau piye aku mau kan piye. Oh, iki sing dipijet aja mau kita obahan apa bos iki sing diubah. Wah. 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 Lấy một xíu à, thẹn này. Đây xí. Ý xí. À. Xe. Aduh, aku aku piye terusan, saking ngono mal tuh lho. Piye terusan iki lek mari gak mari iki mulai mangkan, koyo ngene. Jajal lu rasa dipijat. 喂，你拍緊 video 嘅喎，救命！係啊，我拍緊 video。 Apa? Oh, bre. Gitu nih, angkatan. Saya Di rotak dulu, yang angkatan. 好人啊嘛。 Nah, ini. orang kan nek loro. Kan masih kan wis